Assalamualaikum. Ini sih. Lah wong sing fotografer wis nggo dirimu. Nggo dirimu. Omah desa guys wis ngene iki lho. Omah desa guys. Mulih nang kampung. Arep nyater randhe dhuwit. Dadi em laku. Balik kampung. Kampai. Prono nek dalane meneh. Ngendi? Ndak lu kok aku ra siaran langsung ya? Ndak langsung ya? Iki kembang melati. Iki godhong kates, guys. Kates ora halus-halus, Bu. Godhong iki santes kali ya. Ora ya. Ora ati. Nah. Iki ning desa, guys. Ndulo mah duwe anu dudu, heeh. Ini sih, minggir kene iki. Kene iki lek isih anyar nang kene ngono ya. Menggok nyandi arep nyandi. Kok nang pasar. Ora ngerti dalan. Halo. Oh, kene iki malah dalan gedhi lho. Wong mobil iso liwat iki. Godhonge gedang, guys. Kae yen botok. Tinggi botok. Engko mulia, Pak. Apek kae sapa? Tuku nang pasar. Rindang, guys. Nang kono iki wis boro lho. Utuh. Awan-awan beber kloso nek kene, mobil liwat terak. Omah lo nek desa guys wong ning lho. Tapi api-api. Kok ning ndi to? Larek nono lho. Ojo kok plorok. Sopo? Halo, Bang. Ndek yang gunung, Dek. Iwan. Nang gunung ndek iki. Gunung ndek iki apa ki dalane kok ngene? Hah? Deloken ngisor maksud dalane kok ngene ning gunung ndek. Kepenaan ning gunung ndek dalane kok ngene iki. Oh, kali memang kuwi lho jurusane. Orangnya sapi ya? Lah iya sapi ini ngandi. Jane ora tandang nih. Wong berarti pakan tak tol nyok. Kita kaya. Mak pengok. Tapi kuwi omae. Nek ndi sore tak apik, guys. Tapi kaya urung tembok nih. Kayak nandur sayur loh di kerukupi ya. Toh andai ini mah desa Indonesia latar sama ini kayak asri ini gitu. Enak. Tidak menemukan sapi. Saya
kunir kunir nek dalan tok endi kunire wudu tidak menemukan sapi kur nek dalan kono mang ketemu kebo siji sapi ndelik dan memang ngarep bali ndelik ya nek dalan lah kok lek ora nak tembus e bali yo ene wong iki dalan mobil malah mbuhan kene yo iya kono mang kan kur terabasan lah aku nuki ya terabasan merono terabas apa bablas ngarep rasa pan mau ibu Ferry melakukan terono terabas Bu Ferry sih kali pernah dek permen kaf mengkau apa sih tapi kiri aku kok yudu kiri ingon dah ulune lek jegrik tapi ulune kok ora kemis desa tenan guys ternyata saya sampai di desa tenan ini suka oke suka oke itu bisa turun ini bisa rembut-rembut tapi lemahnya melelep aja sembarang mama tek ini mlebu rono ya nek omahne lho guys kalau mau mlebu nyamburi kono lho kuwi kaline kaline nah lagi ke sing kali cabang mang lho lah senang nama manis atau terlalu manis kia terlalu manis jadi ini kayak arep dibuang sayang mending di copot ya makanya nantur guys saya panjang sih lolok loh desa tenang kan guys malin kene kok ora nek sepeda parane nyanti CCTV security ora nyelong ya banyune tri lho kalenan cilik lho banyune diirigasi nggih nandur ayo enek mbok ben wong ora nyolong lho silver car silver car mau cilik sih gede tapi sing gede ya loro pesen Kene. Tanpa. Coba dong. Endo.
kono lho awak dhewe. Enak tembus. Wong nganter nganter. Toilet. Ora krasa. Ora krasa. Tai tetong. Tai tetong publik toilet. Oh, kene iki lek mantu ngono e buka omah sewan ning kene yo. Heeh. Yo. Koyoke. Tapi iki parkiran lho, Teh. Yang ini lek sing dhewe ndek kuwi enek anune iki. Iki ditumpuk-tumpuk iki omah sewane. Tanganmu wah. Lagi lek masak. Delokno wajane.